Aduh, hawane panas tenan, sumo tergerak, kurang nyaman. Seneng nggih, seneng. Seneng ning kahanan koncone gek sulit ngene iki. Ora ngerti nek proyeke agek angel. Mah fafifu kentut. Deloken ki, Bos. Kopiku ki tak joki banyu ke 3 dina wingi nganti rupane kaya banjir kanal, ngerti ra? Wis nyantai wae. Engko kopimu tak ganti kopi sing anyar. Santenya. Nek butuh sisan sak duwite. Nek kahanan lagi sulit ngene iki sapa sing ra gelem duit, Bos? Nek kene ya gelem. Ki tenanan, Mas. Lho, tenan to ya? Ning ki ra duit sing ora iso aku, Mas. Nek tampa duit sing ra resik ngene iki aku elek-elek kuli bangunan ngene iki jujur. Resik aku. Iki ki duit halal, Bro. Iki ki hakmu ngerti ra? Rezekimu saka Pak Cokro. Apa iso, Mas? Iki mergane Pak Cokro seneng karo garapane awake dhewe, mulane dine bonus. Lah pancen sip. Lah ya jelas pancen sip. Ya kaya semen grobokan iki. Pancen sip. Eno, krungu-krungu Pak Cokro ya rak renovasi omahe Ayu nek. Ayo aku wani mangkat saiki wani aku. Lah ya sik. Tur iki ki tender ngentengke ngene iki aku ora seneng ngene iki. Garapane dhewe iki wis kebukti, Bos. Sapa to lawane? Arep sapa wae? Alah kecil. Iki, Bos, mutu wani diadu. Masalahe calon lawanmu kuwi calon maratuamu dhewe. Nek kuwi aku wedi, Bos.